iki arep masak iki lho lur. Iwak poklek. Engko tak masak karo terong glathik. Iki terong glathik iki lewegi enak lur. Iki bumbune ya lur, biasane ya lombok, bawang, kunir, miri, terus uyah. Iki selembut lur. Iki sing diceplon dhisik terong lur. Iki berhubung terongnya cilik-cilik ora tak irisi. Oke. Terus iki iwake lur. Gurih biat lho iwake. Tole putih jerone. Saiki dicemplungne. Iki wajib lho aja lali, brambang mentah. Tanpa minyak lho iki. Entan-entan sembarang. Wis pokoke aman. Iki tomate. Pesat lor, iki mateng san. Saiki ayo disanteni. Kental biat lor. Jan menggoda aromane gurih, gurih ikan asap. Ditiliki ya lur ya. Enak banget lur, tenan lur.